Oh tapi anakku nak, aku nek nang omahe masakan gak tau nyambel lho. Wes. Aku mangan. Berarti sampean gak doyan pedes. Bukan, nanti manganku sego mbek kerupuk ngene rasa pedes. Lho kok iso? Aku mangan bojoku tak kok ngomong ae. Omongane bojoku kan pedes. Cek. Ayo belum tahu wis nak. Kene lho awak dhewe mrene mah wis perjanjian iki lho ngarepe wong akeh gak usah elek-elek. Kon niku temen kon iki salah magang temen kon. Piye-piye maksudku? Sampe iki salam dhisik lah. Halo Pak Bu, iki sami magang. Yo gawe iki salam magang iku. Aku kan wis katam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuapet aku yakin wis mangan ayam kuapet. Durung ya. Sampe wis tak durung, Bu. Wah. Kemeruh. Lah kok padha ndang. Aku mlebu karo mangan ayam sing kok tangan wedok. Mbak, iya, beli ayam terus sing wedok kan pakane ngono. Sampeyan milih apa, Mas? Paha apa dada? Terus sampeyan milih apa? Aku meneng. Tak delok iso dikuwam lah maksude ya sampean salah anjene lho dene awake maksude dada iku ya dadane pitik pahane pitik sampean mrene dada apa kuku sumpah lho tapi gak dodol ayam panggang cah sapa iku lak dodol ayam panggang iya tapi dene nawani pak apa paha apa dada iki sing dimaksud wong sing iku mang sing dodol wedok kan sing dimaksud iku dodone ayam karo pahane ayam gak ngomong dodone ayam apa kukune ayam tak silo lek tuku sampe nobong gak wis gak mungkin aku tuku gak mungkin lha lapo gak ada duit iki awake dhewe nang kene lapo terusan ya mbah ada lapo kan saja selain melok YouTube iku kerja ngopo dosen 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 ya dosen ini kayak pasang polisi duduk dosen ini kayak guru itu loh cak guru ini mahasiswa itu guru apa dosen ya dosen kalau kita bilang cemerlang guru apa dosen dosen cak dosen aja sih kayak polisi duduk dosen itu kayak guru tapi kan ya orang nerang nongi kayak ini kok gendeng ya kan dosen itu ya mulang tapi mulang sing tingkatannya mahasiswa ngono lho kaya guru lek guru kan tingkatan sekolah ayo guru ngene lho dosen itu kok dosen lho dosen berarti kaya polisi kaya... duduk kok jengkel aku suwi-suwi wong iki rek ngono lho ya bisa ya sampean sing rencane tentara nggih. Duduk, dosen iku koyo guru mulang ngono lho. Lah guru palinge ya guru dudu dosen. Gusti Allah ya ora nerangno wong iki rek. Aku bukan wong goblok e aku wis isin aku. Makane wong belajar ngono lho. Ya Allah. Oh, nah aku utek encer ya ya. Encer piye? Kok sampe dilandang kok kope iku kok. Gowi lah kok kasih lho. Gilani. Lah kon nambah gawe gak jelas ngono. Ya sampe gak jelas anakmu piro? Anakku loro anak bojomu? Ya loro anakmu piro? Loro anak bojomu? Loro berarti papat anak loro cak, loro anakku lanang-lanang loro sing siji umur meh 8 tahun sing siji setahun anakmu? Anakku anak bojomu? Loro berarti papat tunggu sampe loro cak jadi loro mesti geger mesti. Leng. Apa doane sih, Kak? Ya anakku loro, nek bojoku ya loro. Berarti papat. Loro loh. Mas. Yo, ora
anakmu piro? Loro. Anak bojomu? Loro. Gandeng piro? Papat. Lah iya. Bojoku iku anak. Bojoku iku duwe anak. Ya. Iki padha karo anakku. Lah bojomu padha gak bojoku? Pokak aku. Mamaliku malah ngono ae. Kok eh, sik. Aja ngomongno anak. Gak tenang aku iki. Saiki sing pisanan sampean sing kerja luar negeri kok piye? Apa edok viralnya mesti kaya. Mesti kaya. Dadi aku nek maem, Ate maem baro biasane bojone niku bojone sak silo. Cak. Dan mangan-mangan ngono. Saiki dijogo. Dijogo piye maksude? Temen dijogo. Dadi kesehatane ku dijogo oleh mangan sembarangan. Ya aku nek edok aja akeh-akeh kengen anakmu. Gila nih kok melukit temen bojo sampean? Oh tapi anakku nak, aku nih nang omay masakan gak tau nyambel bojo. Wes. Aku mangan. Berarti sampean gak doyan pedes? Bukan, nanti mangan tuh sego ambek kerupuk ngene rasa pedes. Lu kok iso? Aku mangan bojoku tak kok ngomong ae. Omongane bojoku kan pedes. Oh, lek sampean mangan, maem aja mangan. Iku nang ayam panggang Boyolali iki lho. Dadi jarene Mbak sing karo MC-ne mang sing wayu karo ganteng. Dadi anu apa iki jenenge bahan-bahan. Aku bayangno nek iki sing jeblek koyo awake koyo ngono seger. Ngapur. Aku ndelok ndok kene iki lho. Iya. MC-ne dhek kene iki. Aku iso ngelek gitu. Bayang, lapo aku ngelek itu ngalah om. Bayang lah, pupune ayam gua lah. pupune ayam temen. Ya. Kamu anak, kau bojo sampai nomori lo ya, jangan aneh lah ngomong. Kak bojo gua jubel kok. Lu jari sak fajar anak sampai ya? Iku jari indra kan dua indra kan enam ya? Fajar niku anak kula. Iya. Dua indra kan enam memang. Iya. Wow. Tapi sing lima. Berarti sakti. Kak sing lima gak fungsi. Berarti bisu. Nek ngapunten Bu, bojone ukel iki sopan. Heeh, sopan. Ya mesti ta tau lange agama. Aku rono kon. Iya, ya mesti. Lho yo ya mesti anjene tau lange sopan. Terus aku nang mburi nang pawon. Heeh. Nang pawon kate nang nang gedhing. Iya. Bojone lho gak ono sapa-sapa kok ngene. Iki pe bojone bongkok. Iku pas kecedet iku. Iku pas kecedet iku. Wingi arisan. Iya. Arisan ibu-ibu bojoku teko. Iya, bojo. Bojone nano teko. Iya. Bojone kabeh teko kabeh. Kru-kru teko kabeh kan. Bojoku gak teko. Loro ta, awake gak enak. Ha iya, jare bojomu awake gak enak. Aku jenenge kanca tak parani. Tak parani. Tak coba ya enake bojomu dadi. Sampe ngawur. Daklan jombang puasa. Rene iki ngawur mosok bojoku dicacah, Bu. Tak masuk tak coba. Padahal tak mbok yo. Lho ya.